Yo. Rion ketruk yo. Tebak. Rion ketruk yo. Ya. Oro, alon. Bangun mau malah daripada ganong. Agak iki wong gedruk toh nyawa. Hah? Apa? Arep apa? Iki Samira. Dosa luhur, ya engko dijamak engko. Oh ya. Alah. Kowe meteng apa Yun? Yun. Seke. Kowe meteng apa kowe? Kowe meteng. Piye? Wes. Ya. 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 Hoi. Nyos. Yo. Ayo. Piye kandung meneh? Mana itu? Oh ya. Yo, Bali. Hai. Iya.
bapak-bapak ingkang angka 3 lumantar kanca-kanca Satrio Tronggo Jati. Ya. Yang dipinangan apa niki Mas? Apa? Boleh, ya. Apa tadi mau? Kusuma Wijaya. Oh, pinten Allah. Boleh, ya dipinangkani. Ada apa lagi? Kasunyatan. Oke, di. Oke, neng dana wae. Derek, apa dulu niki? Jadilan. Apa iki jadilan kok? Ya, saya amin dukung sapa iki? Walah ya. Lu kiraan sik ya. Ya, boleh ya saya. Dipinangkani ya, lumantar kanca-kanca Satrio Tronggo Jati, semonggo. Ayo yo. Iki lo. Antena. Henya. Antena. Mega Samudra yo. Harusnya engkau mengerti perasaan yang ada di hati. Kadang hati gundah gelisah bila hatimu menduat. Di masa jantung ngengate ora bakal aku hamblen jani raon owane tolio sosok malah aku bakal salin ate. Sayang, ingatlah selalu janji kita suci yang telah kita ikat bersama, yang telah
Sinaksen langit lan bumi, semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Hey, ayo. Ayo so kundur yo. Lera lere. Ganti gawe. Ayo dong. Ya apa? Yuk. Oh ya. Ayo yo. Babul, babul. Ayo yo. Ayo. Saat Telip. Sekotar motor lan kijang Letae motore mabur jejer jarang sebrani ojo bareng bae di men awet ben ra bedot benake. Yo. yo. Ayo Satrio trombon Satrio. Yo. Yo. Ayo. Wah. Cipta rasa putih kasar Angesti ning moho suci Ngair aku tiket bisa iya sake koproyo Kumandang bangun negara Prowadyo sami tanggal ping sasmito Teng oro tuji ngantur anggap lakon sampah kutha turis kaya hebat Korea negeri do sumangka putih luhur yang dari sing negara
tabrak masuk. Ayo sama kondur yo. Kasih jalan. Yuk, kondur. Sasa. Ayo song, yang mana? Apa el? Oh, Ayo. ayo pon. Tunjukkan pesona. Gawe sang mula Kusono niro suto Monco marno Lelangkan bekso Oke mati sesondera Konco dolenenya iki lo cara Yuk. Ayo song. Jadilah wonten setunggal Bapak malih, Bapak Pedrong. Bali rapol. Disalai Yo, demi teh cepak ke. Udah. Neng sisih kidul tanah modo Hancuran. Ana sagara kang nyata gede obake. Gulung ora kedat saben wayah. Ra ono jalma kang nyata mati sembrono. Yo. Dadi titikane pasuryan dewa ra ono tandinge. Katon sumundar uga yang semake ra angger netro bisa mesthekake Roro kita Kanjeng Ratu ing kraton segara kita. lari liya lari Roro kita kang jumeneng ing kraton segara kita. Yuk. Yuk lari liya lari. Ayo saya.
Apul budaya. Heh. Bakule salah ya. SPG salah. Terus. Ya. Yo. Iya. Hei. Yuk. Yang mana yuk? Yuk. Yur. Yo alon. Ala jemik. Yuk. Iya. Canda ra kowe. Ayo. Mega lari. Iya. Mbak Depi, selamatkan diri. Iya. Awas. Yo. Kak Depi awas ayo. Ayo, Mbak Depi lari, Mbak Depi. Yo, pulang. Wadya kala sikra ambang karya canca tali wondo sikrak lan kumira kepel mangkuk gede akrawe becet-becet kumuro suwarane ho ya lolo yo Wadya kala sikra amakaya canca tali ngondo sikra lan kumbira kempel mangungkul gede akawe macam-macam kumuro ayo kowe sandak yo awas yo Yo ya. ho Hei. Jas. aduh Trot. ayo cerit Wito Kang. Hei, yang mana ya dipilih. Mega Samudra ya. Ya, dikasih kasunyatan Sam. Piye iki? Dibawani sading. Bawa kasunyatan. Raga angkat sirat Langsung wedding. Ndak tekan gone kok.
duweni. Wis cukup lalekno timbang atimu lara merga rasa tresno ra bisa dipaksa. Atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilakake aku sumanding wong liya. Tak kira lagu judul kisahku. Tenan Seru Besti. asik. Dance audio sound system. Om Dana. Kowe enak deh. Dita host ethnic costume. Ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas sanging abot tak lakoni. Nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Apuran aku yen ninggalke sliramu nanging atiku wis dudu duwekmu. Ya. Mesti tansah krungu apa panyuwunanmu. Muga kowe enggal ento gantiku. Ati dorong elo kowe sadeng liya. Ya yuk. Apa iki kasunyatan sing tak tampa. Babasane kembang perkara ono ing ati nanging dudu aku sing duweni. Wis cukup lalekno timbang atimu lara merga rasa tresno ra bisa dipaksa. Atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilakake aku sumanding wong liya. Glelake aku sumanding wong liya. Yung kondur. Yang mana depele. Gusto mawis tolak balaing sang molo. Dosa nyayi Dosa kyaye hang rakit ono sasaje. Kanggo srana gonira asung pamuja. Mama minta nugroho saking yang bede. Kondiro tarpe pacoko Winantungo berkah basuki yuwono kang becik katitik kang olo bakal ketoro sesanti rahayu jati tetep saya. Yo. Yo ya.
Tangannya pindah iki. Yuk. Mundur. Awas. Et. Ayo yo. Nopo ati iku ana 5 perkara. Kaping pisan maca Quran lan manane. Kaping pindho salat wengi lakonono. Kaping telu wong kang saleh kumpulono. Kaping papat metu ireng ingkang lumih. Kaping lima dikira wangi ingkang suwe. Sakabeh sapa bisa nglakoni. Insa Allah Gusti Pangeran kita. Oh ya. Ayo kondur-kondur. Ayo sa. Lera-lere ganti gawe. Ya. Yo, kloter selanjutnya. Nomor antrian. Saniki, Mbak. Saniki. Oke, yo. Iya. Aduh Rama, Ibu, ngapuranen aku yen ana salah lan luputku. Tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning dada. Rino wengi ra lali tansah tetunggo manguji marang Kang Kuwasa. Muga enggal pitung paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Ganti ono anak lali marang wong tuwa, marang wong tuwa. Ganti ono sewu siji sing lali. Ganti ono anak wani marang wong tuwa, marang wong tuwa. Ganti ono sewu siji sing wani. Suwarga ing donya ana sukune wong tuwa. Wong kang tuhu suci gedhe ganjarane. Awas yo. Lia. Lia Bali. Lia. Yo. Yo. Lolo. Ya. Jarike Mas, jarike. Jarike dibuka biar.
Wer. Yo. Awas. Yo. Ah. Yung. Yo. Yoya, yoya. Yo. Yes. Yayat. Hai. Ses. Yayas. Rizka. Yo. Yo. Ah. Oh. Yo. Yo. Ah. Yo. Hai. Yo. Meneh dan. Oi. Yo. Bali waras. Mangkat waras boleh ora. Hosa. Apa iki mau? Hei, yo. Mantuk, Mbah. Antrian terakhir. Ya napa niku? Napa B? Tresno ati digawe moyo Tresno ati digawe moyo moyo ngalendra Turangga Jati Satria Turangga Jati kuning sekar kemuning sekar molo sekaring tanjung sekar molo sekaring tanjung tresno ati digawe moyo
kondur, kondur. Huh, huh, huh. Yo. Bos, Oh ya. canda yo, meneh mas. Yo ya. Oh, oh, Slet. oh, Slet. oh, oh. Slet. Yo. Ayo, slay boy. Yes. Yes, yes, yes. Oh, hiya. Slay boy. J, mekaten pasugatan Bapak ingkang angka 3 lumantar kanca-kanca satriya Trangga Jati